Jet sandal jepit EDF version, guys. Sandal jepit EDF, guys. Oh. Mbok iso mabur ora iki. Nggih, EDF, EDF. Sandal jepit EDF-an. Wale. Lah, enake koyo ngono, Pak. Susu. Enak, guys. Piye, Pak? Terus separuh iki, Pak. Separuh throttle, guys. Separuh, separuh pol. Gasepol, guys. Ya. Lali aku. Jauh sini nih, Pak. Iya. Tanda jepit EDF, guys. EDF-an, EDF-an. Ngewes tak suaranya, Pak, ya. Wih. Muda garang, Pak, jane munyer-munyer ya, Pak. Ya antar guys, sandal jepit di depan guys. Ini telur no papat es, Pak. Tang es. Tang es guys. Wih. Eh, sangel nek ngono kuwi cara ngono kuwi. Dia pola sik rung rodok kene iki. Nggih. EDF-an polah, guys. Nggih. Stop. Nggih lurus tok paling, Pak ya. Lurus diantar deh. Pengen ngono kali, guys. Sandal jepit EDF-an, guys. Ada suara nih, guys. Ngewes. Ya cara apa niki nggih peredam iki, Pak. Nah, nek ra wong mudhun renek sandal jepit EDF-an ngene iki. Nah, iya pirate iki lah. Ki Suto alias Usawa Kunai iki. Ah, kayak. Ah, kimpat kimpat, jajak kimpat. Sandal jepit EDF-an kimpet guys. Selang. Ayo. Oke, kimpet kah guys. EDF-an kimpet. Enak, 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 enak. Lo ya Pak Iwa. Mas tak cekel gas, duwi gas guys. Mas tak cekel di gas guys. Aduh, aduh, aduh. Wes ra kuat guys. Kehabisan amunisi guys. Iya Pak. Aman ya Pak? Aman ya? Oh aman guys. Sandal jepit EDF-an guys. Kurang kalau oke. Tapi nek nggih banter-banter ton enak. Banter ton nggih wus wonten tapi suarane ngowos. Suarane ngowos tok guys. Garange ra enak ning malep malep ngono tok guys. Ya kuwi. Cah Medion.